sulingane pancen nglabruk krungu wae wis wah. Kok setan apa kok diperoh kancane. Di posture barang main no. Rong ewu wae. Ora oleh. Enggak, iku ben mungkin ngono. Tak iki. Nek nganu kan rugine kira-kira pira nek aku Lah nek lurus saka kene ora soal kuwi. Pokoke soal ngono nek rugi paling pira? 1.500 1.200 1.500 sange merem nek iki. Bakul pasare oke sing geli. Nah ya berarti rugi 500 yo. Ora oleh, Yong. Ngapura, Yong.